kali itu cinta niki mboten sios mantu pancen kahanane angen wis ra iso tiaya timbang corona dunyane sang solo ambian nyuwun sewu konco lan sedulur resepsiku kepaksa tak untung senajan wis dipedekor gathering lan kabeh vendor akhire kudu tak cancel katimbang aku dicekel Gusti kula salah nopo rapine kok dibatalno wes kadung nyebar undangan malah corona menyerang Gusti kula jalan sedulur resepsiku kepaksa tak undur senajan wis dipedekor catering lan kabeh vendor akhire kudu tak cancel katimbang aku dijegal malah kok